Dino iki dino pertama aku mlebu sekolah sakwise libur suwi amarga pandemi COVID-19. Sampi ora saiki lagi teko, eh? Ngapunten, Pak, iki kesiangan, Pak. Dek iki alasan kawanen, saiki yo kawanen meh. Lha nggih, terus piye? Eh? Tenono, Pak, kan. Dek iki janji awakmu bakal gak telat. Saiki telat meh. Saiki jam piro, Kek? Masih kirang 5 menit lho, Pak. 5 menit. Ya wis, ngono sik, nang ruang kelas ya. Nggih, Pak. Mlebu. Jenengku Ahmad. Aku salah siji murid kelas 12 jurusan agama MAN siji Blitar. Cah loro iki koncoku. Sing tengah jenenge Cantika lan sing jine jenenge Cynthia. Melu-melu aku mau iki. Yo aku sampe bisa iki. Ono yo, ono yo sakarmu dhewe. Aku enggak sakarepe, aku ngomong sing bener ora usah. Aku ora ndang kuwes.
ke serempet uang aku mau. Ah, iya iya iya. Tenang. Tinggi yuk, tangi yuk. Assalamualaikum. Apa le? Gua rencangi Kevin, gua jenenge rencangi Kevin. Iya. Kevin, boleh kancamu. Ngejole dhewe ning kamar. Oh, nggih. Assalamualaikum. Hup. Nyapa bareng? Piring kabare. Masa itu berarti, mulai mana? Mulai. Dengar ya, Vin. Eh, mana? Turunlah. Bukan hadir bu. Kenapa? Kalau ini kan lebih tiba toh bu tengarap sekolahan itu. Terus kalau tulungi sana kita sakit tunggu dia. Yo ngarah menepui ati jate seneng jadi kancane. Sujune awakmu wonge bener. Saiki kita pelajaran bab akhlak ing dalam kekancan. Enek telu ada kancan sing apik. Siji nulungi nalika lagi nandang kasusahan. Loro tetepo tumindak becik senajan dheweke nglarani ati. Sing ketelu ora nglarani awake lan atine. Maksude ora nglarani awake lan atine iku anjuran agama. Dadi bocah-bocah lek kekancan iku kudu tumindak becik. Contohe enggak oleh budo. Iki lho Vin, kancamu sendiri ini renenak iki lho. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki lho Vin, ini anak tugas bahasa Jawa, konfer ke KBM, menawamu kok butuh. Apa ini? Garapanmu ya? Oo. Sampai. Yah, tak butuh aku. Iya sih lo Vin, menawa sama kamu butuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jadi mari wisan. Iya, ndek iki tas mari. Ndang emang ana aku lagu ning kelas. Lah, ngalem ngono dak kon ngewangi. Wis lah, kon. Selamat atus yo. Nemun. Suwen. Tenan. Ngono dak jage tongkat to. Lemah. Malan wei. Yo alah le, kowe telah seneng kok gale ya ini. Eh, ini rada. Mau mandi dulu.
Infone terbaru piye Mas? Ngene. Aku kepikiran. Selama ini nak dhewe umur mbuli sapa jeneng Ahmad itu. Nah, iki rapi njaluk sepuro. Iso adhewe segera nang panggah. Duwe dosa karo kanca njaluk sepuro. Tapi trek wingi nganyel ngene lho. Segera nggak salah ya, jadi kayak dilunggah sih ade lulus ya. Masuk yuk panggah, ini ya ayo ade lulus gue dosa kan ayo nggak mungkin jangan cici-cici nanti kan dia nyelek sepuluh menurut lu biaya gini biaya pokok jalan nggak mau dari kibu caca pisan Ahmad iya lama neng Ahmad kuy ya lu liane barang ade salah ya kan ade kerbuli sopoh lain oh sudah ya. Kudunya diwis sadar kudunya diwis dewasa nah, iya, segera gak sama diwis kok mau sekolah nih ya ning kene aku jalur sepuro sing akeh amane aku Kevin karo Ijen duwe salah sing akeh ning salah-salah kabeh aku jalur sepuro yo terutama ning Ahmad sing biasane kerep ajewe budi bareng ajewe jalur aku Ijen lan Kevin jalur sepuro sing akeh ning salah kabeh gelas mau dari menengahnya. Iya. Gelas mana dari gelas ya? Yo. Gelas rasanya kayak yo. Kalau ni aku bisa. Es aduh ini gerak. Nih ini gak suine. Yo Raisa dari ke akhir terima saya juga dia lah. Terakhir kape yo. Es cun. Iki ceritaku sak durunge lulus teko man siji Blitar. Akhire kanca sak kelasku iso urip rukun lan aku karo kanca-kancaku iso ninggal kenangan sing apik ing man siji Blitar. Be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking.